80. Iya. 1,7. 1,7. Berarti ini mana wong lapo. Oke. Siapa Sapu. kameramen ini? Godak. Pun nggih. Oke. Godak jane. Enak mana? Enak mana? Langsung bleksek kok. Bayu. Bayu kepecah ngono suarane. Ledak. Ledak, Jon. Lu ndelik manoke. Oke. Pun nggih. Oke. Angin teko kanan. Alhamdulillah, sangat telak, sangat telak. Istimewa. Iya ki mateni kamera iki. Iya dipencet ngisor. Nah, sing bedel. Oke. Woi. Kemudian tuh rete iki. Padahal nggih. Ya. Mbok. Iya, ketenangan. Oh, dong. Mantap. Meledos. Oh, mana? Pancet. Nggih, pancet. Tuh. Oke. Oke. Nah, gitu dong. Ngono kuwi carane. Cedek-cedek iku dikenekno. Cek mudah men. Mudah man. Berjalan oleh yo. Ya to iki apa itran? Lah ngene kaya ngono. Lah kok pediange iki piye bedil? Bedil wediang yo dol ae bedile. Oh, nggih. Ah, kok iso ngrekam rene. Loro, Pak, telu, Pak. Iya, loro. Telu, Pak. Iya, telu. Nggih. Ah, sing one shot 3 kili, Pak. Gandeng iki, Pak Iman. Aku. Ono mobil ya? Nggih, sik, leren sik. Mobil iku yo ngono, gak ono wong kate bedel. Ngaleh san. Boten niku kalau sebelah kanan. Ketok. Ketok. Ya ketak juga sing ndi ngene. Ah, sing kenek pokoke. Sing kena ya. Nggih. Geser loro berarti kena. Tuh, ya pas sing geser loro kae sing kena. Haruse gak oleh. Ngene iki aku sangkakno sing lurus Yo mesti ae nek mbake sampean asine sing keri mang. Mane keri sing kanan. Sing kanan. Anggap ae manuk apes. Manuk apes. Iku mang 5 dot ya. Saiki rada leren wangine. Nggih 5 dot. Kena apa nih? Sing ya Jon, langsung. Kok iso? Gak rugi oleh kumuruki Pak. Mang ya apa? Oleh kumuruki Mang ya apa, Pak? Tapi ngerekam apa ora iki, Mang? Iya opo tran gak kerekam lah yo. Dendo iki ya menato iki. Oh, apik tak godak terus tapi mbok rekam ora iki, Mang.
Nggih. Iya, Bu. Lho, yo direng finder to Pak, mau kerak-krik piye iki? Jauh kena. Ayo. Sing kaya ora muruki mah lho, Pak. Teblek. Wis gak atik baleni teblek kuduan. Iki sakmene gak kena berdosa sampean. Sing ngomong ado kena masalah. Oke, sikat. Bismillah. Enggak saya tejan. Sakjane gak oleh bedel kemudian ngono gak oleh. Ngono iku mangkat gak kena lho, Pak. Kena gulu. Harus teblek awak lho. Tambah bereset tureti. Lho wah kan lho. Nggih. Ojo apa-apa coba ngarep sithik ge menemben. Entek kan. Isi ta? Gak ono. Biasa. Oke. Turun cocok. Ini iki. Bukan panutan ini, bukan panutan. Sing ide gak dikenekno ya, sing ngomot dadoto sing kenekno. Ngeremokno sing njopok. Bukan panutan nggih, saudara-saudara. Bisa. Oke. Geser Tuk, dua-dua. pluk. Dua dot. Betul model piye to iki ris seragame kok ketebuwo. Melaku. Oh, mendelep. Oh, enak iku. Duh. Gak ketok, Pak. Oh, iku no galengan ya. Iku nek galengan. Nang nggih galengan. Lho, gak iku ono loro. Nanti. Lho galengan ambek Indonesia galengan. Ini galengan kayak piro. Nggih. Enek loro galengan ambek sak walike bendol. Nah, sampe tembak sing galengan ah. Heeh. Oke. Yo, ono telu ya, bekotut sing cilik. Lho, piye ngene? Piye ngene iku? Sinduk pendolan Ini buantre kayak ngene kok kenek ngono ki piye ceritane? iku mang gak manuk lorong lah, keliwatan gawa cerita kena nisor terus kaget mati. Peleng gaji. Iya, Patron. Kok betul kok enak menun semua jenenge angel. Ini namanya pertukaran rezeki. Gampang lagi. Kok terekam gue ceritain.
Oh, iki lho kena, iki lho kena. Wes temu. Pengambilan poin. Walah. Lah poin akeh men ge apa? Ngene iku ya manuk kabeh ta? Lah ngene kok kaya ngene. Apa jenenge betul iki wani musuh angin. Oh, gak ngaruh ya angin ya. Po angin, kenapa angin musuh angin? Ro, lu, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deh. Montor mang 10. Jangan Kak. Ini melok. Iya. Marat boleh. Mulai. Oke.